turu turu. Mas. Pokok ora bute. Taru kowe. Iyo. Ban. Tunggu lempar ya, lempur. Jajan wauri. Angke mama gua sekolah jago kelapa lato buki cene lapet kondonya ketasan mentol lempur le lapet sebarang kalian dodolannya Mbak Supartini pokok jajannya wong orang sengore bakalan makan jajan lah ketemu Mbak Supartini dodolannya ayo jajan ayo bakalan tuku jajan dodolannya wong orang 500 apa? Balik ada? Mungkin mimpi ya. Mana mana ada? Mana ada? Mana ada? Mana sego, sego campur. Ini, terang bulan, terang matahari. Jajahnya bisa onoi ya, Mas. Ya, bagi. Mana muter-muter tuh, jangan som-som. Kurang dhuwur. Jajan. Ore, tamputi meneh bene yo. Nggih, sip leres kali dadi komposer. Sip tak mulus. Foto Mas Agung. Aduh, ndak kuat. Aku itu gua kawo. Apa neng cikat? Jajan masih. Mas era ketemu Mas ganteng-ganteng iki sing ngaten telepon dodolane Pak Sumar Putra Lalala. Oh, iya. Ayo getas kali ndene masih. Mas jenang som-som, seruput. Lanter. Nyamuk geblak nyamuk-nyamuk. Iki Nogosari. Ayo buku sawis Nendol ini kan siji-siji ini aku yang laris mas ini apa ini mbak? Dalam iku aja ketan iku tidak di sel wis oh mampu iya kelopoi kita itu harus menservis customer oke. Customer is number one oke tolong bungkuskan satu truk ini situ wis cacang ngepe wis gantung lebih bingung. Aku loro. Suwun. Oke, kula matur suwun. Siap. Mas pokoke Mas yo. Wah, rezeki trek, katene mule terus kelawe alhamdulillah. Tetap bersyukur. Oke, Mas. Kene tak bersyukur sampai bersama. Sip. Wah. Sip,
Putus. Gacor. Ngegas. Kon, buang telon. Ayo, buang telon. Emang kelima. Wae ku mang tabrakno iku mang wae enak yo. Ngineng. Iya. Terus saya kabur, wer ngono. Iya ya, aja lah. Bah. Turu ae. Ha, dadu dai.